pinten, Pak? Sakmene. Wingi dolan neng diken. Aku ora dolan loka. Kowe wis piye to jane nek nyoro meh pindho kleru. Piye to aku ya wis iki serius lho. Piye njalukmu? Njalukmu piye, Dik? Jaluke sampean ki sing tenanan. Oh ya, kurang tenan to iki. Kurang. Ya. Oke. Tekan ndi mau? Pengen jajan. Sopo to aku sih apa sampean? Ya gentenan to ya. Nek aku meneng berarti kowe. Ngono lho. Lah nek pas aku nyanyi sampean memel kok. Lambene. Ya sapa sih? Ya. Kok ya sapa sih? Sampean sik sing luwih tuwa. Saka ndi? Ngajari sing cilik. Saka iring endi? Cakepane iki lho. Terus uyo iki mau sing saka panitia. Sik tak bacakan lagi. Goro-goro pamundutan tembang. 1 ming 1. Gembira luka. Seles soligin. Wah. Iki wingi dolan endi? Buneng gembira luka dina minggu tur. Nek gajahe on. No untane on. No munyok-munyok on. No sasake wan apa-apa on. No. Apa sih iki? Mangkel ya aku ki. Ngono wae nesu. Langsung jumlang mengdonge balik. Susah. Nah, terus tak watuk sik aku. Wis ora sida. Anu. Pepeling sik wae po ya. Iya. Monggo. Weh Om Katno. Oh. Mbah Wondo bawa. Oh ya wis, ya ngrawo apa, Mbah? Oh ya wis, ndak nangis, aja dingonoke, Kang. Oh, ndak nang. Mengko ndak ngono. Pak Katno wae yang serak-serak basah. Serak-serak basah kuyup. Hahaha. Apa? Dia mau sing anu mau. Go. Pepileng nggih. Rukun Islam. Wah, Jan. Tenan to suarane. Wah. Langsung basah kuyup aku. Kang lima puniki katindak mring para sasama aja padha ditinggalke rukun Islam niku Mas, ono nek nggo. Ngawa. Ayo. Monggo. Kang angka siji
kang angka loro solat dene kang Halo. Ramadan nindak no poso Masa kapat ya kat ping 5 ibadah haji rukun Islam Sampurna. Tepuk tangan. Yo, monggo.
Mbah nuwun. Terus wah, ono WA mlebu. Wes kok cewek. Tak kira-kira ono sing nyawer meneh jebul mung saka cewek. Karang nek bola WA aku ki isine ki asrama wanita aja. WA nus. Nah. Kok do kompak to iki? Wah iya mula to mula. Wah tekak lho itu. Iki. Nah iki kotake. Kuwi iki nganu dene kang punyake Pak De Putra Dikari Gino boleh dibawa. Yang angen teni belum. Ayo. Angen teni anggitanipun almarhum Ki Mantep Sudarsono dibawani tak pilih swanten Mbak Orisa sami Mbak Ayu. Wow. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Dibawani gimana? Dibawani Mbak. Kula riyen apa Mbak Ayu riyen? Oh, darah. Bareng iki mboten napa-napa. Mboten saged bareng. Oh, ra iso nek bareng. Karepku cepet Mbak Ayu indek. Nek bareng ki ben singkat ngono lho. Nggih. Nggih. Oh, niku. Oh. Dadu. Tunggu seliramu rawuh. Niki lho Mbak Agnes ganggu. Wah, tak ganggu lho mengko. Tak pilih donya akhirat. Ayo. Ya ta.
Langsung jondel. Kanting niku ngantukan. Oh. Kene lho bubuk ngarep kelir kene lho. Ha iya. Napa sedeng, napa sedeng. Ah, sedeng. Tak sedeng ke to. Apa di? Ah, ora. Wis semua aku. Ya Allah. Ya Rabbi. Ayo semuanya. Aku ngenteni tekanmu kaya ngentenemu dene wahyu janji menang seselipan jane ngabur doaku semua Allah. caper njur ngopo Njur ngapa nek kaya ngono ki ben ngapa ha? Apa kon? tak jaluk citra janji akan masih ramah merati memang sirah hati-hati remani aku tansah dengan
sing matur sembah nuwun. Ah niki. Sing mau lho, wingi dolan endi? Buneng gembira lho. Kok. Mas Solikin. Maju niki. Aja ding. Wah bating ki. Wah. Wah mumpung wong loro. Kudune kan duet. Oh, wis saya Bu ayo ki. Lho apa ki? Lho kan lho sing ayo yo. Ayo ting, lho kan lho niki. Yo, mbok bengok ayo ting ngono yo. Oh, nggih. Endi? Gongonamu. Korean. Rampung likur saiki Mas Solikin ketoke asik. Yo. Asik banget lho iki engko. Tenan ra. Hei, halo.
Kali sinten iki, Pak? Wah, Mas, Dik, aduh piye lho. Milih. Wah, ra iso aku nek milih iso. Sing penting perawan. Aduh, pengen prang ono bandosane. Yuk, sama-sama gelem yuk. Yuk, monggo. Napa? Mengajukan diri toh, Mbak? Iki Mbak Anting mau jalan, aku baik aku no. Aku pengen duet karo Mas Solikin. Bandosane ono. Yo Mak, karo kowe yo Mak. Maneti. Ya. Yo Mak. Karo mae sidane. Piye? Kowe rene apa aku rono? Yuk. Ceket yuk. Yuk, ceket yuk gek tak tes. Piye? Heeh. Diabani anu le. Aku manut Diabani. aku sik wa Neti sik apa bareng manut. Anu Mas Solikin sik. Oh nggih. Wingi dolan endi, Bu? Wis kono. Aku ora arep benake nek aku ki. Ayo, Bu. Neng gembira Tuk wak gak dina minggu tenan. Gajahe ana Ontane ana nyuk munyuk sacat kewan apa-apa ana pengen perawan. ana Ana apa? Tenane. iya Wah, Aku gelem. Pepete kuwi ya ora apa-apa Net. gajul apa wah jan angel. Pengen perawan ana bandulane pengen Pengen. pengen pengen Pengen. pengen Pengen. aku pengen Net. apa Ayo Net rekoso iki Net. Yo. angel Pengen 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 Pengen. pengen Ya keton ditinggal Bali wae yo wis pengen tekan sesuk. pengen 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 Heeh, pengen opo? Padha nek pengen. pengen nanti Yo. yo Net kowe pengen aku ra Net ora mbok pengen Net Nah. alah gur sithik yuk dirampungke Net yuk Yuk. ya tekan di mau ya pengen Dengan pengen kuwi mau. pengen prawa pengen Jajan. jajan cekake raku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan di minggu ayo Net Nendi ayo Net kurang sithik minggu ayo Neng ya mira lo kok kok Nah. Aku kok durung puas ya aku ya. Ya ganti sinden saiki. Yo. Mas Solikin satu kali ronde lagi, Mas. Milih. Oh kok aja arak nguyuh. Tak terke, yo.
Wis. Wis penting wis dipinangkane gembira look. Oh. Ya wis sida. Yo, karo Mbak Anting ngono. Yo. Ayo masol. Melih tunggal melih, pisan melih. Dodola. Nggih. Yo, saka kowe, Ting. Yo. Iki ora cak-cek kowe lah. Aku ya mengestoke dawuh iki ra ono apa-apane iki. Pahit iki. Wah, wis. Iki kertasnya wis ora ono apa-apane. Wis yo. Sempiten, Pak. Sakmene. Wingi dolan ning diken. Aku ora dolan loka. Kowe wis rampung. Ya kowe sing nutup kok. Sithike aku wis manem. Pun melih niki Pak Dalang. Mas. Sampun to. nggih wis karepe. Jenenge sithik wae kok. Neng gembira loka. Dina minggu tone. Ajae Ono. Munyok ono. sesat kewan. Apa-apa ono. Pengen praon Ono. tandulane. Ono. Pengen jajan. Piye to jane nek nyoro men pindho kleru. Piye to aku ya wis iki serius lho. Piye jalukmu? Jalukmu piye, Dik? Jaluke sampean ki sing tenanan. Oh ya, kurang tenan to iki. Kurang. Ya. Oke. Kang Andi mau. Pengen jajan. Sopo to aku sih apa sampean? Ya gentenan to ya. Nek aku meneng berarti kowe. Ngono lho. Lah nek pas aku nyanyi sampean memel kok. Lambene. Ya sapa sih? Ya. Kok ya sapa sih? Sampean sik sing luwih tuwa. Saka ndi? Ngajari sing cilik. Saka iring endi? Cakepane iki lho. Pengen jajan. Pengen jajan. Cekak eraku jiwa. Cilik Muda-mudi. nas bocah pisan. Dina. Minggu Ayaning. meroloko. Wis ah. Cilik muda mudi lan sing dilat bocah. Wah. Sembo. Ora ono kita, Kang. Keterucut iki mah. Apa ya? Niki napa niki? Nyumbang nyanyi lagu Blitar. Pripun niki? Blitar niku pripun? Oh alah nggih. Niki mawon. Yo, heeh, Blitar yo. Iya, ayo. Wis ya menis. Oh. Bisa toh? Saged toh, Mbak? Saged toh? Oke. Iki ana isine lho niki, Mbak. Ana isine. Ora kok aku ora nyamang dhewe. Allah. Aku ikhlas lahir batin. Allah. Gak mutah.
Wis duwe bojo, sampean ki eling. Wis tuwa. Eling. Mas Kiswan. Wis duwe bojo. Isih. Hah? Oh. Sios. Ya geduk. Blitar kutha cilik kang kawentar petimen Blitar jaman Jepang nate kembar peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sangoto Mojopahit ana candi Panataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator presiden bisa ana crita jare Pate Gajah Mada ingkang bisa nyawijine Nuswantara lan uga Bung Karno kadang kalopo eneng tlatah Blitar cilik ora mokal Blitar dadi kembang lambir ora mokal akeh kang padha nyatake yen tak geni murupake semangate yen tak pengen Blitar jaman Jepang nate kembar peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sangoto Mojopahit ana candi Panataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator presiden kehabisan ingkang bisa nyawijine Nuswantara lan uga Bung Karno kadang kalopo ana tlatah Blitar cilik ora mokal Blitar dadi kembang lambir ora mokal akeh sing padha nyatane yen tak geni ngurupake semangate yen tak banyu nekelane Oh, wis ta iki. Ayo. Nggih niki wau, napa niki wau? Anu Blitar nggih. Nggih niki. Purun mboten oh mbok ora gelem ya wis. Nek ora gelem ngono ora apa-apa. Aku ki ikhlas kok ya. Nek mau ki ora apa-apa, mbok omong wae to. Mau bayaran to? Mengko tak omong Mas Gunawan, bayarane kon ngenehke aku. Gitu dong, gitu dong. Nih masih ada pemundutan. Wah, bahasa Indonesia tuh aku. Saya ono loro, telu, wolu. Ono piro ya? Tak loro. Sing Gubuk Asmara karo Sidorondo iki.
Matur nuwun saking ingkang saking angkringan Pak Leo. Oh nggih, monggo sesideman. Mbak Ika. Monggo. Oh ya wis. Mbah. Nyuwun dibawani. Yuk Mi. Mi ledak. Tuh. Wiwitane andere sang peke ngopo kuwi arep nyawer Oh, tak kira arek nyawer. Priya bagus kangelah budaya sawan menyang kutha selendang kuning kang saking awuke swara kurang pramana ning wasis ngungrom marang bendara tiah sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luwih becik patenana timbang pepisahan Rakyat selestya tak remati samudana marang kula warga garwalan praputra Ewakin saking alismu kuasa aglenya hatiku nadyan wis ning serius aku isih mampu lateni solaku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketubung dirimu kehormatan mantra
kutha gedhe kowe tak temokke rasa isine kowe apa-apa wae atian sesideman mesti tak bojoke. Oke. Sampun. Sampun. Ngenteni to? Oh iya. Tak pamit ya aku. Nah iya. Sesuk meneh pamit ya. Nggih, Mas. Ngarep ngono ki pamit. Nggih. Nek njaluk sangu ki omong wae, mengko tak sangoni. Gayamu kondedet. Nah niki iso ana loro ki kepiye iki? Wah, oh ya. Ya wis. Terus. Terus ah. Terus ya terus. Sing apa sik gong iki, Gong? Gubuk apa Sidaranda? Gubuk asmara sik. Oh, gubuk asmara sik wae. Nyah, langsung wae langsung. Lho mbok sing nembang. Kur. Oh. Sudah gubuk asmara. Ki kok malah do padhe ki ngopo? Ngopo ki? Kene tak ganjeli kene. Ah iya. Kating jaluk ganjel. Kating jaluk ganjel. Opo iki mau? Nah guys, iki Sidaranda. Mbok garek siji iki. Duet apa ora? Duet. Apa duel? Didu. Piye? Sidaranda iki sing ngomong apa to? Sidaranda atiku nalikane bisa ketemu. Tuh kuwi. Apa terus sing ayas manut aku.
Arep duet. Duet. Wah, sapa Mas sing muni kae Pak? Oh, Janu. Masih rondo. Ah. Yo sing seneng rondo nyanyi. Ayo. Apa? Mas Dodo apa? Wah, lah dalah. Wis. Oh. Mengko duwet wis. Ayo, yuk. Wah, ayo. Wah, edian. Iki. Ampuh nan. Ngono piye? Yo. Tak getak kontol. Nah, dipaske. Nah, yo. Ya, yuk. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati rasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo janjiku biyen aku saku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora keneng kawane tak enteni randane sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo
Mbak iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sakur ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodone. ora keneng prawane tak enteni randane Ora jono sampeyan sabar ngenteni. Kenyataane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Aku tresno bojoan selawase. nggih sampun Mas Mas Wah, Dodon. apik tenan Ya Mas pokoknya. Dodon. Nggih, sip. Apik tenan Mas Dodon tenan. Dolanan ora? Dolanan ora? Dolanan ora? Dolanan ora kowe? Ayo. Bapak wis nesu ya, Truk. Ayo. Iya. Ayo, ya wis entek ya nganune. Sik. Kang Gareng, Kang. Iki wis cukup nek iki wis nganti bapak teko ngono wis cukup. Ayo sebo kae Ndorayu, Swara Sembadra karo Wara Srikandi. Kepareng rawuh ning kasatriyan Tunjung Anom. Yuk nyaket. Heeh, ayo. Tunjung Bang Trate